Salam pembuka saking keluarga geng Asoka Campursari. Rika lenggan tasih keparang makarya sinaringan Rahmat Putro Audio Sound System punapa dini saking kadang-kadang CSB Multimedia. Katur konco-konco. Asale saka telo yen ra kepetho atiku dadi gelo aja ngono mas aja ngono kadung janji aku mengko gelo. Asale saka telo mata ngantuk iku tambane apa alah-alah gethuk de asale saka telo yen ra kepetho atiku dadi gelo aja ngono mas aja ngono kadung janji aku mengko gelo. Ajih matur sembah nuwun Bapak Ibu para tamu sedaya sawet awis.